Ketokno obahmu jajal. Wih. Wih piye? Pengen ngetokke. Ya aku tak weruh. Wih. Wih piye? Ora apa? Ora lemu obah. Iki wis obah iki lho. Joget. Wis, kowe iki asline meneng wae ning wah jero obah. Jero ngendi? Ayo anu kok. Ses. Pokoke obah. Goyang dalam. Ra karu-karuan pokoke. Apa ya kok? Kayak sing nganggo pecis kayak undangan kamu sangu duit kamu. Sapa sing nganggo pecis aku ora kenal ya, oke. Sapa jenenge sapa? Pak Nur. Pak Nur. Mau wis. Engko aku ya arep nyawer iku. Kae lho. Pak Nur ampun gumujeng tok lho, Pak. Heeh. Sing dolek iki ora mung aku kae barang. Lah aku urung kenal kae lho, aku kenale lagi jenengan kok. Dadi nek kenal ki mung arep uring-uring to. Lah iyalah. Ono wae ra. Ngapa? Ngerti ora kenal nek mung arep uring-uring.